mari entuk kiriman semangka bungoke kok seru to, Nduk. Cah kene kok. Lho iya. Seger. Nggih. Heeh. Alhamdulillah, Nduk. Sayang eneng isine. Hah? Nek rene isine ya kulit tok, Lho nggih. iya. Heeh. Aku maem ya ora kalu karo piringe kok, Nduk. Lah nggih. Lho iya. Ya, monggo. Monggo ingkang pikantuk sampur kula aturi enggal jumeneng tumuju wonten ing sasana langan bursa tayub kabaya wonten ing dalemipun Bapak Agung Susino Galasan Ibu. Semangka seger kok, Nduk. Ha?
Mengeri majur ngawi Mas. Kaya tresnaku ning